dalang Gagrag Solo ingkang sampun kiprah wonten daerah Nganjuk menika. Lah menika nembe sepindah menika mbok bilih Pak Seno wonten Nganjuk. Nggih, leres. Menika nggih. Sepindah Pak Seno ingkang badhe kula suwun pirsa nggih menika wiwit tahun pinten Pak Seno gelut wonten bidang wayang menika. Mulai pentas menika tahun 88 mulai pentas pertama kali. Oh iya. 88. Lajeng nyuwun sewu. Pak Seno menika saking keturunan dalang menawa saking otodidak menawa saking Saya kawulangan. kawula Nggih. keturunan dalang, Pak. Oh nggih. Nggih, dados dari saking eyang-eyang rumiyin Nggih. dalang sedaya nggih. Ngantos bapak nggih. Nggih, wonten duka kula mboten mangertos silsilahipun namung Nggih. rututanipun namung wonten daerah saking Nggih. Klaten lajeng Nggih. campur kalian Jogja. Nggih. Oh, nggih. Terus saking piwulangan anu nggih. Diulangan SMKI. SMKI. Jurusan pedalangan. Nggih. Sekawan tahun wonten Yojo. Lajeng wonten anu STSI. Mboten mboten kuliah. Mboten kuliah nggih. Oh nggih. Langsung saking menika nggih. Sinau kalian Nggih. senior-senior menika. Nggih. Nggih. Lajeng Pak Seno nyuwun pangapunten nggih menika panjenengan sak menika sampun dados inspirasinya kaum muda, Pak. Dalang muda menika sampun ngeblatipun wonten Pak Seno. Awit saking perkembangan YouTube Pak Seno. Nggih. Menika Pak Seno. Nggih. Milanipun menapa harapanipun Pak Seno tumrapipun para kawula muda supados lestantun Pak Seno wayang menika. Menawi kula anu Mas. Nomor setunggal menika tresna rumiyin. Nggih. Mangke menawi sampun tresna menika lajeng wonten sambetanipun kaliyan melestarikan. Nggih. Menawi sampun melestarikan menika tumrap kula nggih menika tresna ingkang saestu tumrap kabudayan wayang. Ngoten nggih. Panci mbok menawi wonten Ngayuja ya Pak, wonten Ngayuja Nggih. rumiyin sepisan menika ingkang ginakaken YouTube kula sepisan menika. Nggih. Kathah kadang-kadang Jawa Tengah Nggih. menika ingkang sami Mas apa ora engko wedi nek kentekan bahan apa ora wedi nek anu ora. Nggih. Niat kula mboten perkawis ketelasan bahan mboten namung niat kula sak menika donya menika rak kantun semanten Nggih. menika. Kantun semanten. Kita Pak. Nggih. Nggih lho. Lah kula gadah pemangke. Dos pundi menawi sak menika kebutuhan menika nglangkungi bahan pokok, nglangkungi beras. Nggih. Saestu. Menika tiyang nuwun sewu. Nggih. Tiyang wonten Sabin kemawon ngasta HP sak menika. Wonten Sabin kemawon dados menawi dalem gadahi anu menawi lare mbikak YouTube tek menika langsung wonten wayangipun. Mboten wonten lagu-lagu atau film. Nggih. Ning nopo mila lajeng kita serang. Masuki terus jangan sampai. Nggih, nggih. Perjuangan Dan sak menika kembangan seni wayang nggih, Dong. Menapa nggih hasilipun kula ngraosaken hasilipun lari-lari menika kathah ingkang Nggih. sami menawi kula pentas menuju sami ngluruh saking Jawa Tengah saking Temanggung menika motoran ngluruh menawi akmal mulai menika napa nggih damel bombong dados sak menika wayang menika mboten konsumen kiai sepuh namun sak menika muda-muda Malah menika lare nem-nem ingkang nderek BWKWS kuwatah sanget. Tiap kabupaten sampun wonten. nggih sampun wonten Ngajuk nembe kabentuk. Ngajuk nembe kabentuk nggih BWKWS. Kali umami ya. Nggih. Pak Seno. Menika sampun secara umum nggih. Panjenengan sampun dawuh ngoten menika. Terus menika khusus Nganjuk. Menapa ingkang dados wonten ing ati jenengan ketika mendarat di bumi Nganjuk? krana kula nembe ngraosaken sepisan menika nggih. Nggih. Namun kula sampun gadah masukan saking rencang-rencang Mas Cahyo lajeng Mas Kangko menika ora akrab sangat saya kan kula. Nggih. Kula badhe sowan menika nggih tanggal piye Mas? Wah. Nggih. Mriki Nganjuk menika penonton wayang. Nggih. Awit yang Nganjuk menika karemenanipun sing pinggit kula. Lah biasanipun Nganjuk menika dipun
suguhi wayang gagrag Surakarta. Mbok mulai mangke panjenengan wonten ing gagrag Jogja napa pripun niki? Ing dalu niki mangke persiapan. Tetap dalam Nur Sewu Radi Basa Indonesia Sekedhik membawa misi Yogyakarta. Nggih, Jogja nggih. Nggih. Nggih sampun recal. Saya mau sendinipun pola kula nganu mawon, Pak. Nggih. Menapa kula tidak mboten optimis, tapi saya memberi bumbu saja. Saya memberi bumbu. Raos kula menawi sowan wonten Jawa Timur menika namung raos kula namung saya memberi bumbu saja. Karena mereka sudah sedaya menika sampun menapa mendarah daging gagrag Surakarta. Namun kula badhe nyobi nyaosi bumbu. Istilahipun kula tambahi lawuh kemawon. Khusus Jogja. Nggih. Awit setiap daerah niku kan saben daerah gagrag-gagrag ya, Mbak. Nggih. Terus mungkin dengan anu nggih, saking Jogja nggih. Nggih. Termasuk radikal. Radikal Jogja. Nyuwun pangapunten Pak Seno, mbok bile kepareng nderek menapa rekaman swanten nggih. Oh, nggih. rekaman swanten saged dipun Nggih, waos. Wonten mriki. Nggih, nggih. Madhep anu wonten kamera. Nggih. Sugeng sonten Sana kadang jadi Pak. sanak kadang Jodipati kula Kisena Nugroho dalang saking Ayu Jakarta tansah nyengkuyung Radio Jodipati FM nganjuk anggenipun nguri-uri kabudayan Jawi mliginipun Ringgit Purwo. Mugi Radio Jodipati tansah anjayeng bawana saminipun matur sembah. Nggih, sugeng sonten sanakasan Jodipati FM, kula Kisena Nugroho dalang saking Ayu Jakarta. Monggo ingin badhe ngersakaken regitan sesarengan kula saged sambetan lumantar Jodipati FM kanthi kontak person 081 335 290 875. Matur sembah.